Number jare. Ya sepurane ae sing gak kewaca, masalahe kecepatan iki lho. Kene ndek merada blawur ya pisan. Wis umur cah piye to ki? Sang legenda telah kembali. Pandut wis apa iki? Pandut ndang adus, Mbak Epa mantep apane kon adus iki piye to? Pandut jamu sukses. Bolo. Maskere piro? Oh, oke regane cah. Pilih sing piro-pirone ngono lho cah. Jajal ndelok. Paling gede ukurane piro kuwi nek tekok lah. Ana sing ukuran 50 cah. Wong sing BB-ne 200 kilo Pak Ndut. Aku tahu enek pengalaman Pak Ndut. Wong iki 210 wong wedok. Kewedi Pak Ndut. Tuku BH. Ukurannya 52 sing paling gede dhewe. Aku ki nyoba nih Pak Ndut. Oh gak takep Pak Ndut tanganku. Saking gedine wonge. Terus kemarin ngono, aku dadi wong loro, ngongkon nglingker ning ngono nyoba nih. Wonge saking gede. Wong Taiwan ngono Yan. Wong Taiwan. Wong Indonesia jarang Pak Ndut ning kene sing BP sakono paling mentok-mentok 90 lah Pak Ndut. Paling lemu. Karena ya lek wong pendatang kan gak oleh lemu-lemu Pak Ndut. Ngono ya. Mak jelep no Mbak Epa. Apa nih sing mak jelep? Apa nih Pak jelep? Pak Ndut aku ikut rambutnya naik. kok kuning. Anu golek wedi, Bos. Pak Ndut mari meme. Di PP rambutnya cah. Nek angel pelet sama nek pelet, Mbak. Begitu apa wis mati Pak Ndut? Piye ta cah syuting mati. Piye ta cah kira tekon-tekon cah. Pak Ndut kuwi gak oleh mlebu no. Oleh mukiti tak boto sik ayune Mbak aja omong ae wis to manut aku penak-penak. Oh, ukurane pira? Eva perawan apa rondo? Mbak jelas. Aku di iya mak jelep no apa niki? Penak-penak iya Allah. Jarene Eva oleh Om Kitty jare. Aku mau ya Pak Ndut ya. Alhamdulillah. Ora syuting-syuting, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poki ya. Delan tak Pak Ndut kepengen mimik tuturne Mbak Epa matane kuwi lho lek ngomong syukur angger. Ya maksudnya mbak menawa sampean iki bakul susu Dik. Kulkas kuwi lho Mbak. Sampean iki ya selalu mbok tanggepi dengan nada seperti itu. Ora dodol susu lho Pak Ndut, lagi genah dodolan kotang lho Pak Ndut. Yo be kadang Dik andingi pintu keluar masuk ya nek kulkas berbagai macam minuman. Ora iki ning Indonesia tapi Pak Ndut biasa dodolan minuman karo klambi ngono Pak Ndut. Pak Ndut ngerayu jere, ngerayu aku ah. Bendino dirayu Pak Ndut tok. Iya, gak nutut Bos danemku wis to. Wong rai ngepres koyo ngene arepe nggayuh anu bidadari pas didek tenggok. Gak oleh ngono Pak Ndut. Ngono kuwi gak oleh Pak Ndut ngomong koyo ngono. Wonge gak oleh merendah-merendah ngono. Kita tuh harus optimis ngono lho Pak Ndut. Lah optimis kebanteran malah anu sombong akhirnya. Ya aja nemen-nemen to. Lek optimis iki ya sing pas-pas ngono Pak Ndut. Ibarat mlaku. Plonto cocok Mbak gak sampean jare. Ya wi paling dulure Plonto paling lega adike. Apa? Sapa? Yo ora. Plonto cocok karo Mbak Eva ngono. Ket mau nek sing ngomong kon jodohne karo Mukiti lho Pak Ndut. Lah iya. Lah aku wis seru ceritane Mukiti lho Pak Ndut takon sampean terus piye aku? Yo kan yo kadang di sisi lain aku yo ngesakne bocah wis umure akeh. Terus usahane yo wis wis mlaku. Wis paling gak mapan lah tapi yo gung payu-payu ngono lho. Sing digoleki sing piye. Padahal cewek ayu-ayu Pak Ndut ya. Cewek ayu-ayu akeh tapi kerek gelempurane gak ero. Loh enggak maksudnya pacaran sing karo Mukidi ku ayu-ayu gak ngono.
Itu kan masa lalu, masalah wong itu ayu kan relatif. Enek duit ya ketok ayu, gak enek duit ya biasa. Iya. Tapi lek memang dasare ayu koyo Mbak Eva ngono kuwi ya masih orang gawe skincare ya panggah ayu. Filter Pak Dut. pH-ne Yo ukuran kasih. akeh. Ngombe kopi ya Samane Pak Dut. aku yakin Mbak, sampean memang gak putih-putih amat enggak, tapi piye yo? Cara cara anu niki cara sebagai cewek itu ya termasuk bersih. Terus apa meneh wajah sampean iki wajah sing punya apa ya? Punya apa Pak Dut? Punya kualitas yang enak dipandang, yang nggak boseni loh. Nggak boseni ngono loh. Ya soalnya tak gonta-ganti Pak Dut wajahku. Kadang sesuk ki rasa melon, rasa semongko, ngono lho Pak Dut ben gak Bukan bosen. itu maksudku, bukan rasa. Yang jelas itu dipandang enak ngono loh. Kalau terlalu manis kan kadang gampang kena Enak ya Pak Dut diabetes. ya? Yo, kalau terlalu ayu itu kan boseni, terlalu manis itu malah pengaruh nang gula. Tapi sama itu sedep, enak. Ibarat sayur apa ya? Sayur bening Pak Dut. Sayur lodeh, sayur lodeh. Sayur Sayur lodeh lodeh ki yang buang ngeri loh Pak Dut. berkualitas, enak lah. Loh, tapi kalau misalnya kayak rawon itu kan terlalu banyak kolesterol. Rawon iki yang garakne darah tinggi ya Pak Dut. Anu ya Pak Dut ya. Apa senenge gule ya Pak Dut. Darah tinggi. Ya, darah tinggi, gule kambing. Ya, pokoknya berbagai kambing lah. Sampe seneng sate apa Pak Dut? Omongan boyo jare Pak Dut. Pak Dut jare omongan boyo jare. Yo, betul. Yo, wong lanang kudu ngono, aja terlalu memuji, aja terlalu merendahkan. Dadi dijiko anune respone ben amre awake dhewe omong neng cewek-cewek ben amre ngresponi piye. Dadi sebagai laki-laki itu harus bisa mengambil hati lah ya, Mbak Eva ya. Iya toh Pak Dut, siji menghargai wong wedok iku cah nomor siji. Wong lanang ki yo sak suge-suge wong lanang lek menghargai wong wedok iki bakal segan cah. Tak omongi. Lek kamu misalnya duitnya oke, tapi kamu nggak menghargai wong wedok koyok ngendengno wong wedok juga nggak iso bertahan karo kalian ngono lho. Nomor siji itu menghargai wanita. Kalian tuh wong lanang ki ndek atase wong wedok, tapi lek wong lanang menghargai wanita itu bakal lebih menghargai wong laki-laki. Seperti itu loh cah. Oh iya. Ya anak sing Pandut ajari dong. Oke, dolan rene tak warai. Woi. Ya Allah. Betul lah, yo ngono. Betul, iya emang betul cah. Wong wedok iki nomor siji seneng dihargai. Lek wis dihargai iku Diorangkan. Duh, di piye Pak Dut kan ada toh Pak Dut, ada wong laki-laki sing modele wong lanangi aku akeh duite tak tuku kowe ngono kae lho Pak Dut. Kowe Iya. wong sak sugih kan oke toh Pak Dut enek sing wong sugih tapi dia tuh emang bener-bener sing sombong, enggak sing ngandap asor. Ndek wong wedok ku semena-mena ngono lho Pak Dut. Kan oke an sing ngono kuwi. Nah, pokoknya apa yang menjadi tujuan sing mulia lah kasarane semoga tercapai Mbak Eva ya. Dut malih boyo jere. Yo awake dhewe kudu mboyo saiki kudu enek. Karena orang itu kalau terlalu jujur jarine mudah hancur. Iya kan? Pak Dut mrenyo tak wae anu tek tahu tek jere. Sama arti kayak tahu tek. Oke. Bangga siap, makasih. Doyan ya, Sehat, kamu. Pandut sehat. Ya, Pak aku Dut panganan tak salam sembarang. teko yoyo. Yo. Oh, yo oke yo. Yoyo iki pegawai rumah sakit, tapi wongi saiki gendeng mlaku-mlaku ning dalan, terus saiki iki dadi nganune Pak Purnomo. Dhisik, mesane tragis kuwi uripe Pak Dut. Ya semoga-moga ndang waras sehat. Dongane Pak Dut ya.